Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di acaraku ya, Termindul Family. Gimana kabarnya teman-temanku online? Semoga sehat selalu ya dan dimurahkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Di malam hari ini tuh ya udah jam 10 lewat. Ini saya baru selesai ya, baru selesai hitung-hitung. Terus acaranya ini tuh mau cari makan dulu, terus lihat wayang. Di UIN satu hari ini ada pertunjukan wayang kulit. Sekarang ini banyak tontonan ya, karena itu apa, hari jadi kota Tulungagung. Tapi sayangnya nggak sempat ya, maaf ya saya kalau lama nggak upload video karena kesibukan diisi ulang terlalu repot. Ini saya ajak kalian lihat wayang, tapi saya mau makan dulu ya, cari makan dulu. Ayo cus ke lokasi. Yuk, mau cari makan dulu guys. Makan dulu. Nasi rawon. Ayam lodo. Kita makan dulu ya, nanti lanjut nonton wayangnya. Masuk ke gerbang ini. Ini tuh sing gedungnya anyar ya. Jadi mergo ini gak kemoso, lelaku pancen kudrate nopo, bab jawi para pekasan pondok kegugah. Ini ditonton dengan panganane. Panganan barang ini nyambung. Wong ngene nang gawe panganane mung gegodongan niku biasane apik. Luruh. Luruh panganane pun werna-werna. Karepe nggih werna-werna. Wong ngono iki. Ya sipaku mepeti karena narga kilasa. Aja nganti pegat gedhekno karep rayek nang bojo. Wis saiki nang bojo. Apa karep bojo? Suaramu persis karo ibumu persis lho kuwi. Jam tenan. Aku nek ketemu sampean kok upama gabyuk rangkulan kuwi ya kaya dene karo anak karo ibu ngono lho. Kene ora pengetaran ati iki to. Pas Suryan kuwi piye ben aku cetho. Waduh. Ayo banget tuh tadi ya. Elek, Pak. Iya. Andeng-andeng mrene iki lho. Wonten irung. Oh iya, apik-apik. Kok iringan apik, kok ngarep apik. Karo Ajijah ayu iki nek arep dicak. Neno, butut dulu to Pak iki. Neno, neno, kalau gendera niku lali. Aku lu isin yang nganti lali yang kini ini guru yang kaki guru tidak tetap suwi kok mau kudut dulu tera bener jadi kudut dulu itu ya pak kayak iso diri ya cak iya pak, oh, ada yang ini sama
Karya agung budaya dunia. Leres. Dadi diakoni sing paling unggul. Nggih, mboten kok wayang tok kata lho, Pak. Lengkap ana wujute tata sungging. Nggih, napa niku? Tata sungging sing manggon ana wayang kuwi. Oh. Ana wujute pentatonis diatonis, wujute nadane gamelan. Nadane gamelan titi laras kalian musik menika. Iya. Dipadukan dadi lampenake. Wonten melih tari-tarian? Tari joget. Nah, nggih. Atur ke gerakan niku nggih pun budaya. Budaya. Pencak silat niku nggih saged kan terang seni. Wayang. Seni bela diri terus diaplikasikan ke bentuk wayang. Iya, Nono. Dadi iki mujudke rasa syukur. Syukur, Pak. Syukur iki ana dalile. Wonten? Piye, Con? Lek mboten keliru ten surat Ibrahim. Oh, piye contone? Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ita'adana rabbukum la'in syakartum la'azidanakum wa la'in kafartum inna adabi lasadid. Sok sopo sing gelem syukur marang nikmate Gusti Allah bakal ditambah, Pak De. Oh ngono. Nanging sok sopo kufur bakal dilaknat. Mangkane awak dhewe ku kudu akeh-akeh syukur kare selawat. Ya, rasa syukur ki trimo karo paweh, trimo karo pandung. Lho, pira-pira enake kowe kudu nampa. Nggih, leres. Ya. Dibaleni meneh, ya napa? Pira-pira ana kudu ditampa, gedhe rasa ikhlas eling-eling kuwi rejeki kok ngene pangeran sing lantaran karo mo. Mboten saged, Mo. Maksudte ya. Lah kapanane jenengan bayari kula kurang kok. Lah ya aku rak jenenge rasa ikhlas kok. Ikhlas meneng nggih. Mboten nate ikhlas-ikhlasan lek niku Rama. Oh. Nggih mesti nuntut to hake kok. Ngaten nggih. Lah ngeten iki kan mujudan mewujudan nuwun sewu Bapak Rektor, Bapak dosen ingkang rawuh mahasiswa. Ngeten iki menjalin tali silaturahmi sing sae. Kalian samat sinamatan to. Leres. Leres. Niku coba saya arep ngatur coba. Napa nih? Iki nggih tembang no. Oh, tembangmu apa contohnya? Tapi A minor. Niki senengane nuwun sewu mahasiswa. Oh. Kowe iki ya tau sekolah. Tahu lho, Pak De, kula nggih kuliah lho. Kula mondok nggih kuliah nggih. Mondok ning ten Jombang. Tebira. Kanca kula budal 5 ten Tebuireng, kula kali ten Tebu Tebangan. Nek ana kowe ra mondok. Boten, Pak De. Kuliah ning ndi? Aku orang tahu kurung wis kuliah ini. Ten UNESA. Oh, UNESA. Nggih. Lulus. Alhamdulillah lulus. Oh. Proborini SPD. Sarjana pesinden. Nggih pendidikan, Pak De. Oh, kok ya nek kok sarjana pesinden kok ya nek. Sarjana pendidikan. Ya, tapi A minore sepinten? Oh, sudah kelumah. Lho kan luweh cedhek ngono lho, Pak De. Cedhek ya rono ra kene. D mayor. Kok angel bocah iki. Oh.
insya Allah Pak ora mung slamet ana donyane ning Uwin bakal slamet tugi akhirat. Allahumma marang kowe. Amin. Dawuh sing dimaksud menciptakan generasi sing berkarakter ya apa? Nah, jadi lulusan-lulusan saking Uwin mriki mempunyai karakter agama yang kuat, mempunyai karakter pendidikan yang sangat kuat. Jadi di prinsip pengetahuan sing kuat. Pengetahuan yang kuat. Akhlak. Akhlakul karimah. Berbudi luhur. Inilah pencetak-pencetak generasi bangsa yang handal. Yo ono ing Uwin Tulungagung mriki. Ngeten to, Pak? Kula wah pendak taun wayangan, pendak taun hiburan, kula leu kleru panggunge. Klerune piye? Panggung dangdut lho sing tak tekani. Lah setiap fakultas niku kan hiburane dhewe-dhewe. Sore campur sari, terus pop, terus band, terus wayang, sesuk tesih enten meleh band penghapus. Band apa? Penghapus. Masa penghapus tipek. Saka Jakarta. Jogja apa Jakarta? Lah ya saka Jakarta to nang Yogyakarta terus rene lak ya iso to, Pak. Wong gedhe to. Uwin wong gedhe to padake. Iya. Ora kena dibanding-bandingke ya. Ora entuk banding-bandingke. Dadi acara ora mung sewengi. Mboten, mboten. Ora ora perlu kuwatir. Ora perlu kuwatir. Oh, niki kampus paling sugih dhewe sak Jawa Timur kok, Pak. Eman-eman nek tontonan sesasi. Nggih, sesasi. Oh, nek jane nek iso aja pendak taun Pak wayangan iki. Lah piye? Sesasi pisan. Iki rencanane ngundang aku meneh. Alhamdulillah. Ning ora ngangge dagelan gareng. Tapi Pak Rektor ngendikane nggo soren-soren, ngoten nganggo gareng. Ngene, nggo soren-soren ki ora sido gareng, ning nganggo campur sari. Lah, campur sari niku soren. Lah kula mengke ngendikane sapa sing ngomong? Anu Bu dosen. Niku kula rada awan. Awan diganti jaranan ora sido kok gareng.